Jelas. Nggih. Cedhek manut napa nggih. Ah, jelas nggih. Niki sami mboten? Sami. Sami nggih. Perhatikan nggih. Niki betadin. Nggih. Nggih. Batasi nggih. Nggih. 1 meter pun 2 2 3 3 1 2 3 sami. sami. Ini banyu napa biasa? Toyo biasa yang Nggih. nggih. Biasa mboten? Ya biasa. Toyo biasa. Nggih. Niki toyo niki. Nggih. Wih, Jauh mboten? jauh. Jauh napa mboten? Jauh pol. Jauh pala mboten? Pol. Pol nggih. Nggih. Saestu ah. Saestu. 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 Nggih. Nggih. 3 kali nggih. Saya nggih. Nggih. Sampe hitung 1 piro papat 2 5 nggih maksud nggih nggih 3 6 berarti oh nggih. 6 nggih. 6 nggih. Nggih. Napa? Lah bening. Enam, Ditambahi nggih. aja bening. Enam, nggih. Nggih, 6 6 pitu. itu. Ya napa? Panjat bening. 8 panjat bening. 8 nggih. Nggih. Nggih, kuncek yang digore. Gelas nggih kaya ngene nggih, 8. Pinten yang digore akeh nggih. Nggih. 8 nggih ya. Nggih. Pinten? 9. Ya napa? Dah bening maneh. Nggih. 10. Ya napa? Wah, jas kandos, Gus. Nggih. Saya bening. Nggih. Tambah-tambahin tetap bening. Pun. Nggih. Nggih, monggo. Monggo. Pinten? Sedoso. 10 nggih. Pinten niki? 11. Nggih, janji 11 nggih. Nggih. Berubah mboten? Tetap bening. Ya, nyuwun sewu nggih. Niki kula pendet. Jelas anu Nggih. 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 Sak pinten niki? Tutup botol mineral. Mboten nggih. Nggih. Titik nggih. Nggih. Perhatikan ilang mboten? Wih. Sangar, Gus. Saestu ane. Nggih. Lah. Nah. Kok malah Pun bening. jelas nggih. Nggih. Kalau kayak